Imam Mahdi penekno blimbing kuwi. Penekno blimbing kuwi. Imam Mahdi penekno blimbing kuwi. Ayo War. Kono. Terus. Abot apa? Imam Mahdi penekno blimbing kuwi. Iki, ra mikir senter iku. Ah, makmu marahi ra kuat cah. Yo. Iya, Glory yo ngangkat. Dalan cenak-cenik. Ganti makmum tinggal. Hah? Lete kae. Imamku nangis ya. Inilah imam. Imam tapi di belakang layar. Atau di belakang tembok. Si kancil anak nakal suka mencuri nanas. Jadi arep ngombe kon kincir, Mom. Jadi ngombe kon kincir. Lho kuwi duren. Kuwi duren kuwi ne. Lho duren gede-gede ne. Sak singkas kene wis mateng ayo. Sak singkas kan kowe preneh to? Ayo gage. Pek sisi dinggo. Wah, wis kamu ki. Arep ngombe. Halah. Kincirin kene ya. Padahal entek es teh telung ngontel rame ambil santri kampung Sakinah. Imame kadang neng buri tembok. Kuwi sing ngobong sapa? Padahal mangkate urung ya. Alah, itu datarnya kayak ngempring. Tanjakan nangis.
Nggih. Enggak deh, mantap mboten Jan. Kocor. Weh. Lagi. Iu. Wah. Hai Mom. Yang sedang liburan ngombe masih. Sedang liburan ngajak terabas goes. Ini kehausan minum air dari sumber mata air Gunung Lawu tanpa digodok. Seger masih. Masuk masih. Putut. Enake digawe jangan putut. Ayo. Gepot masih. Gepot. Adilimum. Terus. Si tak urung wani. Jeru. Ayo. Kajane rawani Mum. Ora wani. Hah? Iya, kelawar. Ya. Oh, kok nutup air apa nih?